Kapiyarsa swaranipun ler ombak ing samudra wa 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 warraga iki kanca dhewe arek kencong Mas. Arek kencong nyumbang. Iki asli kencong dhewe iki. Sing duwe kawasan Gumuk Banji. Nyumbang rampak barong. Was. Iki saka sedulur Jiwa Seni Kencong nyumbang marang grup Samboyo Jember sesarengan cerewet kru. Ayo le was yo oh was ih awas Allah wow iki asli sing duwe kencong kawasan Gumuk Banji le nyumbang sepenting jogete asli wah ayo was hey. Masih sesarengan rekan kencong. Iki rekan-rekan bolo dulur sing teko America bule. Iki sedulur bule iki. Sing duwe kawasan America. Ayo le. Wah. Was. Wap. Eos, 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 eos. Iya, ayo salto le. Wah. Ayo, ayo. His. Iya. Wih, hai. Iya, ayo. Wah. Hus, lo, wah. Was. Wah. Lot lala. Dewa taru jagat, Dewa Batara wencang kulon. Yo, as. Us. Hu. Ha. Wah. Yo a e. Ho a e. Ho a e. Iki lho tenan iki bule iki. Senajan saka luar negeri bisa mengkreasikan seni budaya. Bule yang datangnya dari kawasan America. Kalau Amerika jauh, America dekat Ibu. Sama-sama Indonesia, America. Masuki dalam-dalam mai tabrakan yang PLN guna-guna nih telkom disawer loh senajan bule. Nah ado-ado nih Bu bule liane disawer Bu. Soko America Bu. Ayo marine Bu mana Bu sing ngerampak si akeh Bu tenang Bu. Lek sampean nyangoni wong akeh iki entek. Oh, ndok disangoni malah. Sing nyawer akeh.
Waduh. Ayo le, ditandangi mana cerewet kru Mas Pras. Katindakno lampahiro Katindakno lampahiro Purwadya bala cerewet kru medalipun sangsar rekan Rangga Sambaya Jember kang wujute Prabu Singa Barong Jik lho Prabu Singa Barong ora bakal mundur sak jangka wae Amuk Suramrata Jaya Ludira Asaru Ditarik mingkar mingguring angkara Bu. Prabanyu Warogo Asaru mingkar mingkor Prabu Singa Barong Analka Purwadya bala samya hagnitis Prabu Singa Barong Prabu Singa Barong ora bakal mundur sak jangka wae Amuk Suramrata Jaya Ludira Gojleng iblis laknat jin setan prikayangan padha minggir padha minggato tunggal bapa aja nggodha tunggal guru aja nganggo was wah rogo Sambaya Jember super kreasi jaranan Jember Kulon ayo konco Purwadya bala samya hagnitis Prabu Singa Barong Asaru Prabanyu Naga Praja Musti was Gojleng iblis laknat jin setan prikayangan padha minggir padha minggato di mana ada Praja Musti di situ ada Arjuna Warogo was Amuk Suramrata Jaya Ludira Purwadya bala samya hagnitis lakon bebasan tanpa tepi Prabu Singa Barong wah Prabu Singa Barong ora bakal mundur sak jangka wae was
Asaru Prabanu Noko Arjuna Katindano Lampahiro para wadya bala samyahan nite Sang Prabu Singobarong. Prabu Singobarong ora bakal mundur sak jangkah wae. Dikandani ora kena dikandani. Disabar-sabar ora kena disabar-sabar. Amo Suramrata Jaya Udira. Sasar Durwangga Sambaya Jember super kreasi jaranan Jember Kulon. Wasto ngiter-ngiteri amo Suramrata. Ayo popo tak seblake Gunung Jubruk tak seblake sekarasa Titi wancine kretane Sang Prabu Singobarong. Sampun titi wancine was sampun titi wancine sampun titi wancine kritane Sang Prabu Singobarong. Ya pasukan Cimata Merah. Ya cerewetku tetap bolo. Ready bola tetap jaya. Super kreasi jaranan Jember Kulon. Durwangga Sambaya Jember. Yo sama Durwangga Sambaya Jember. Ya aus ya aus aus ya
Buat jalan iblis yo. Awas. Oh. Ya, jalan ya. Mas, apa wis lali sliramu? Dek sepone yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetep yangan karo aku. Dadi yo tombo kangenmu bali eling nalika iku. Sepi rasane wektu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Mas gelang anting ali-ali sadulit kanggo tombo kangen iki. Prasasat kipi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Mas apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Berarti ning atiku. Ya. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetep yangan karo aku. Dadi yo tombo kangenmu bali eling nalika iku. Awas yo. Sepi rasane wektu biyen ucul dhewe jangut terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame
guyub rukun seneng atine. La. Awas. Ya. Oh. Lo. Ayo ger. Awas. Ayo. Awas ya. Awas. Dijogo dewe-dewe. Ojo sampai ngisruh. Awas. Ojo sampai ngisruh, dicekel tenan konku. Iki hajate Pak Polisi iki. Ojo sampai ngisruh. Coba Mas. Sing kene, aduh, lha kok eker-ekeran lha kok dikeki dadi malah eker-ekeran. Lah Ayo. njaluk amuk-amukan. Coba, lek keso tak tutup iki. Lah memang jaruk amu-amu, anjir jaluk dadi. Jane yo gak apa-apa, jane iki mau gak apa-apa jane. Tapi wong eker-ekeran. Ayo. Coba kalangane diambakne. Diambakne. Coba kalangane diambakne. Ini permintaan dari tim keamanan. Lek gak gelem diambakne, tutup. Ayo. Ayo awakmu kok jogoni kono. Jogo kono wis. Wis aman. Coba kalangan diambak kalangane. Kalau diambak nih. Ayo. Coba ada rampaan mundur ayo mlebu. Ada rampaan mlebu. Ini permintaan dari Bapak Untung Masudi, kalangannya diambak nih. Wis to rek. Ojo kisruh. Wis ojo kisruh. Coba yang sebelah barat diambak nih. Ayo diambak nih. Mat, mlebu mat. Ada jalan mlebu. Lah kok mat malah mau datang ning kono lah kok. Oke. Lek gak aman gak tak tabui. Ayo. Coba mohon kesadarannya untuk mas-masi. Sing seneng dadi yo aja sampai kisruh. Ayo, iki sing nanggap Bapak Untung. Ayo. Lah kok ditangkapnya jalan kok malah kisruh. Halo. Wis bene wis jarno. Wis. Yo. Pokoknya kisruh tutup. Ayo. Lek gak kisruh lanjut. Oke. Ayo. Tenang Pak Untung, tenang wis, tenang. Aman. Lo, hey. Lo.
kacong samper sarong kabebena ngalah menyak bula domba kapelar pelar peker kerong bula mata karo anak kena kencong lamun engak rasa tak gelar gelar